Iki kerja ora tuh Natu ki? Gak ada. Kerja apa ngene Mas Tapo? Juang. Sik toh sing nyambung sik. Kerjanya apa ngene Mas Tapo? Kerja. Sik toh kerjane apa njaluk bayaran apa? Kerja. Enggak nyambung. Kerja. Njaluk bayaran kuping gajah. Ditekoni lho ngene Mas Tapo kerja apa Rip Natu? Sampai kerja ikan. Dodol ta? Aku buka opak jabalan kabeh. Opak jahe. Terus apa nih dagangane Mas Tapo? Emping. Pemicu dalam. Terus apa nih? Apa nih? Lek laris engko nak Rip Natu njaluk bayar apa ora? Oh ya. Lek dibayar duitnya ngitu ku apa? Kacang. Apa? Kacang muka mati. Piye? Kacang muka mati. Mulai mutah mengan gacoan mari. Mati. Dia keinginan untuk saiki hidupmu. Lek bayaran duitnya ngitu ku apa? Kacang. Kerja bakul engko jarene lek bakul duitnya engko lek entuk gaji gitu ku. Kacang. Dia sendiri yang ngomong lek. Karepe iki ya kerja ngejak bakul iki ngedeke ndunung. Dhek mulai ndunung seperti ini. Oh iya tak ngewangi bakul. Engko lek bakul entuk duit dibayar gitu ku. Mikir. Cang. Jela apa? Mikir. Cuang. Cuman rek. Jadi koyo ngono dhek wis ndunung kerja ki entuk bayar, mari ngono nggih tuku mie gacoan. Makane ngejak bakul lek ngono kuwi to. Pilih bakul jajan. Ngene sapa lek bakul jajan? Mati. Ngene Makrif. Udan mangane apa tuh? Kacang. Seto lek udan-udan enake mangan apa? Mie. Mie apa? Kacang. Uduk kuwi ndek lek udan-udan enake mangan apa? Ketake. Uduk lek Kentucky. Mangan. Lah mangan apa? Mie kacang. Uduk. Ayo apa? Mie kacang. Kok iso ora usah dijak tuku seblak kok. Mana enak mie kacang. Malah enak mie gacoan. Berarti seblak karo mie gacoan pilih mie gacoan. Mana enak. Oh, jadi ceritanya pengen mie gacoan. Besok ya malam minggu ya Mbak Anjas ya. Aku ramangan loh tuh nggak suka mie gacoan loh Mas Tapo iki. Roti goreng ini loh bakal letek loh mau ya. Adil tahu bakul ya saiki. Bakul tapi ora tak matik dhewe. Apa gara-gara bar bodo kayak wong urung bodo kerja kayak ya? Terus malah nggak gelem mandek ya Adi ya. Tuh kerjane Rip Natu nyapa? Kacang. Uduk kuwi kok pekok ngono kuwi lho. Kerjane Rip Natu mae Mas Tapo nyapa? Bakul jajan. Bakul jajan, njaluk bayar. Lek entuk bayaran duitnya gitu ku. Pakai jajan. Kok bekecat neh mengapa meng? Mie kacang. Gacoan. Piye? Kirip Natu apa demit? Oh demit iki. Udu. Lah Rip Natu apa iki? Jajan. Rip Natu ki wong apa udu? Udu. Udu wong. Udu. Bakul jajan. Bakul jajan. Rip Natu ki wong tapi bakul. Jajan. Jajane Mas Tapo bakule apa ae? Sama main mutang-mutang. Apa? Kacang. Asam-asam. Hidupmu apa mumet atau? Ditekoni mumet apa ora? Pusing kan mana api tau lah. Mikir apa? Mana api. Gede apa cilik? Aku kan sama dengan kali ya nih. Sir mancing kali. Tak tukokne walesan ya. Sesuk tak tukokne walesan nggih mancing ya rumah ya. Bapak dia pancing. Ya wis. Lek awakmu ndek keinginan sir mancing ning kali, sapa kali rasah turut mahku. Mancing kene. Kok arep pengen mancing ning kali ngomong pengin mancing ning kali. Sir mancing ning kali. Sesuk pengen sir mancing kali. Enggak umum kene. Karo umam, ya wis urip karo umam, ora usah turut mahku. Mancing kene. Wis anu kamare kae anu takone Pak Gito Kene, kene. pengen mancing. Ah. Mancing gak? Oh, bohong ternyata kamu itu. Jangan suka bohong, bohong.
bohong itu berdosa. Betul saya baju kau semua tak mari pun. Mutah mari. Mangan mie apa? Datang. Bangunane di bangunane. Kai. Sing ndi jajal. Oh, lek sampai keliru tak denda ora nyambung. Sengki kai kita injen. Sudah sampai rumah. Coba. Lah iya sing ndi bangunane? Kai. Kae iki sing ndi? Kita bangun jajan wawang coba. Ndi bangunan? Kai anak take. Sing ndi? Kai anak take Pak Lili. Karek liwat bangunan kae dhek ngedunung ya. Dia kan Pak Lili Allah ya. Piye iki sidone Ripnatu ki? Ripnatu ki nyambut gawe ora sesuk? Kau. Nyambut gawe ini nyapa Ripnatu? Kita cacat. Bakul jajan. Nek entuk bayar ngitu ku apa? Kita Karo apa neh? cacat. Lek udan-udan enake mangan Sebab. seblak. Lek bengi-bengi enake mangan mie apa, Meng? Mie apa? Kecacan. Bakul mie. Mie apa Meng lek ngomong? Coba. Mie gacoan. Sudah sampai rumah rek. Jadi hari ini ceritanya ngopi-ngopi santai. Aku wis ngamuk. Mas Riko ya warak sambate. Ripnatu piye iki? Sesuk nyambut gawe ora iki? Lek esuk live harus apa? Mas Riko. Lek sore live harus apa? Lek sore. Lek bengi harus apa? Siapa? Ya wes Mas Riko terus. Mas Tawa kena. Hidup ini Muhammad apa ada tuh? Mana apa itu? Muhammad apa ora? Muhammad. Muhammad.